Wilahing Ong wilahing awigna mastu purama sidhem. Awigna mastu purama sidhem silat maring yang jagat karana sirang tunduk kawisisaning bisana. Sana senawung lang kula pesta maksa stantun lambang buddha. Jinantara tutur katulata tulat maring rabdeng parabdya. Wini sudha trah ingkang dinama Dama. Pinardi tameng lalata mangkiwata kapusananing gupita. Tau renggeng pralambang panumpa-tumpa. Parma panggung manggeng panggunggung. Sang murwaning kota sing kebyar dumadining wayang purwa. Purwakaning kandha linarik runtuting basa dongeng kina ngemu surasa. Yen narasaya karaos mula jare rohang rasa wani uruhing diri rasa rumangsa ngrumangsani lirjan manggilung kaca jarwe wis runakupca ing carita ala becik wis kagelar jroning pakeliran yaiku sejatine sayekti amriksani pagelaran Dinggit Purwa. Surya candra ndaru nyewang kartika wis kinurba kodrat ing kawasa. Sahari ratri angidri bawana perwatleking duksina gilir kewandi. Temadati petanganing dina sasi parsi windu kang sarta abad. Tetungkulan tangkar tumangkar toya siniram embun. Toya jawah pating krembya dado padhang ing kutu-kutu alang tuku burun-burun yang burun dado beranan tanpa wicalan. Padang terawangan senari sang wangernanggang sumur bawani jagat mungging jagat wetan tumunggup-munggup mungging kalkan wukrabang perngangga lamun kang saya dilat-dilata bumi. Saya dangu saya dangu sumurup sang Wangarka katos sebelah kanan gering abang esmu jenar kapur bawan sinari sang Jewang Basanta. Tanem tukaton ijo royo-royo amanggu gunung ingkang biru moyo-moyo. Pucing gunung kini malan gendalu kasih ring Mrabancana lenggat lenggut ngantu kaya gunung Makutha Mega. Tan wetawis dangu saleh kawula dasi dene laras wangupaya buga garap Tegal sawahi. Angluhur selur datan lan pedhoti sinambi sendunan sesindenan mikul garu lukune anggiring raja kayane sawane ana pirembagan Somorwangi. Sang Dewangarka saya dangu saya inggil wis katon mala sinari jagat dunung ingkang kiblat papat lor kidul wetan miwah kulon. Sinaring jagat kang samara Banyadara Bateja rebul kekuwung parandiri datan wonten ingkang amadhani kekuwung ing praja negari Ngastina. Ya praja negara ing Ngastina ya negari ing Hastinapura Liman Benawi Kuru Janggala. Dasarnya negara tanantuk 2.000 jangkep titega krana negari Ngastina dumadi saking pulo-pulo bebanjaran. Sinasapan toya binawi tramya beng samudra binang langgut kang tanpa wagut. Pegating panunggal kapantuk urjeng cakrawala wane-wane cakrang bebisi. Sawane kineping jurang corong kinepung gua sirung kinarya sesuai peksi lawet miwang sarang burung. Wonten ugi pasisiran tersasar jembar kebekaning pasir gumelaring garis pinggir. Sadya tinanduran kang murakapi pandya Bathari Sri Anglar Pasabinat Jaya Rukmisari kang pinangka pratiwi. Pategalan nggo palawija ingkang ngrembuyung godhongane ambek kowe nganti kaya manglung malangun wetane. Pala kewendhem pala kesimpar pala gumantung sadotan kujiwa cinawi tukulan kemawe kesasar kesarasaning diri. Ingkang raja kaya dewan sansaya ngrembug lampun sangaglaring mangunan lampun wanci sarap surya. Samya bali mring kandhange sowang-sowang. Datan ana carane kandhang aku nancing palang. Labet tebih saking Tindak Durjana cuti samya sayek seka kapti. Akal uring nusa bangsa tuwin negari Ngastinapura. Wana ngimbangi gunung anggung samlestaru run tumurun tanah tumerah. Sadaya dadi hurung-hurung kaning lingkungan. Langkung-langkung lamun tinali disampun samya samet aning sesanggeman. Sepentep saking titasan saya sinan saya winada wida anane momat sinamatan daya dinayan. Sawiji mapan sating jejiban kami pinuji temah mawujud manunggaling cipta rasa karo sambabar karya. Oh. Kenging binasake negari Ngastina Kusuma lagi manjing marang jaman kencana. Panjang munjung pasir pawukira jinawi. Gemah Aripah Kartata Turta Raharja. Dasar negara kang gedhe bori padhang jagate durga kusetara tata kuncarane. Tarta kasusuring panca praja Lasminta wau. Ananging wenang ira den ucapna dasa namaning Sang Nata. Dasa 10 nama wis mestani jejuluk Sang Nata Prabu Duryudana. Ya Maha Prabu Suyudana, ya Kurupati Jaka Witana Jaya Witana, ya Gendari Suta. Ya Sang Dastarata Siwi, ya Sang Dastarastratmaja. Ananging nalindra berbondo berbandu. Berbondo tegese numpuk brana picis bebasan sak pratelaning jagat. Kasuguhaning Sang Prabu Jaka Witana. Berbandu tegese sugih sedulur nanging ana cacating sawetara denya kirangudi mring reh tata krambi. Apa ta tandane kadang satus kang samya nyatakno ing gunggung karo sanira miwah sakarsanira piyambak. Pramila kaladuk denya duweni watak semungah sesongaran. Adigang adigong yang adiguna ngandelaken dumeh kadang nata gong winetara. Yen to ginunggunga wiyare jajahan mewah luhuring keprabon syarat tridatana pedhote. Siningget pinunggal kang kawicarita nujari sajuga lenggah sang nata tedhasi wakaning sitinggil binaturata lenggahing dampar kencana ingkang pinalipit kencana pinatik mawa retna linemekan babon pirang werdani sinebaran sari-sari ginandha wida jebat kesturi kongas gandane mangambar dumugi aning sanjawining pasewakan kinarebeng sagunging para inya biyada bedhaya srimpi manggung ketanggung jaka kaloro-loro kang samya ngambil pancare keprabon banyak dalang artawalika sawenggaling mas kacu dwipangga kang sarwa retna ginebutan laring menyura kanan kiring sumerbak gandaning Sang Nata dumugi panguraan sirna kamanungsan yayah Sang Hyang Prabancana Ngijawantah arep tidhem permanem datanana bane walang piyang alisi muhung sinten ingkang kepareng caket dereng mangarsa nenggih warangkana pidalem ing plasa jenar nenggih sangerkyana patih Arya Sengkuni Sang Nindya Mandri Rekyana patih Arya Suman ya kekasih Raden Trigantalpati datana kantun pilenggahipun pujangganing negari Ngastina muhung pandhita ing Sukalima peparap Sang Tapa Begawan Durna ya Dayawang Drona ya Sang Resi Kumbayana ya Sang Baratwaja Putra. Wong pamungkasing pasiban lenggah siniwaka nenggih saturing toya tinalang Sang Raden Harya Kartamarma tegambar mlebar ya samudra datan tebi piswanira sang para kawula dasa ingkang samya gandeng pasisiran jejel riyel arepet-pepet bibit marasa satata pandhenggul datan pasula labet kathah sakating marasiba ing jawi ambludak gendera arerontek umbul-umbul keterangan danu yayeng mondeng mangsa labuh payung megar mendhi jamur pareng mangsa ndeng tumbang ngarang jati ngarang mangsa katiga perandening mangki tintremadaning pasewakan datan ana gondhongan gunung pasawra tatal pampah kabeh sungling pradangga yang mangling waranggana kacarita langkung semanten arambi-rambi teng mantur Sang Prabu Baladewa. Arsa tanggaping gatiri Sang Prabu Duryudana. Arsa wijiling sabda pangandika dadosaken kumanggung wijiling pandika. Sang Prabu Jaka Pitana ingkang dereng kawedharing lisan. Mulat samyog para kawula samya ngangsep bisa wande. Sarata pamute ranu terus ing karsanira dening kanyut manis ring ingsun Gusti. Sri Ngastina Maha Prabu Duryudana dwarining Sun Werkudara den kabareng alun kangandika Oh. Suritinan neng pasewakan busana maneka warna Sepak puspiteng udyana nyang manjra sarwa rukma rangking manik nara narawata Obro prabanya kangsu mirap kenyaring neca leliwaran lerki laci siring tadit ong ong wimbo kekondo mrek wingeng kadyupeng maruta bandha ong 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 saparan pangambar kongas Lamun sira angga Amilya manungsa kang nyata ingkang becik marata bate sarta kawruh mring hukum kang ngibadah lan ngirangi syukur oleh wong tapa ingkang was mungkul tan mikir pawehing liyan iku pantes kuranana kaki sartane kawruhana. Om. Liwang Sukmana mangadili ruwi ana sasmentaning sun jagat wasane Bathara Durmangke paman Paman Patih Haryo Sengguni, Paman Patih Ploso Jenar. Ayo dadekaken pekenira si Paman Patih Haryo Sengguni. Wontene jeneng para ingsun biji wonten kajengan manira. Paman Patih Haryo Sengguni. Kawula nata ninggi nggih. Kepareng paduka angger anak Prabu Jaka Pitana miji dumateng piswanipun ingkang paman ing kepatihan. Ingkang paman nyadhong dawuh timbalan paduka anggen kapiji ngajeng sowan kula. Wonten ngarsa paduka angger Prabu Jaka Pitana. Duh sewu kalepatan kula diageng pangaksami awit jibeg bebek raosing manahipun ingkang paman nalikanipun mapan wonten sakjawining pasewakan. Kaget sotaning manahipun ingkang maning kepatihan bebasan pindara ning salomba pinanjuring alun-alun kumitra caruk maras. Nanging mugi dados ning kawuningan ngger sareng kula majeng sowan wonten ngarsa paduka. Manahipun ingkang paman tebih saking raos kemarasan diwaji sembahan kula. Pengayoman kula wonten ing madyapada prapting delahan kemareng kula nyadhong dawuh timbalan maduka angger anak Prabu Jaka Pitana. Kawula nokna ninggi. Paman Patih Haryo Sengguni ya. Katipalan jeneng para ingsun biji wonten kajengan manira ingkang ingsun patah minangka dadi badal wakil ingsun. Para tadyaki paranata tata kita kamarajan aturna maring panjenengan ingsun. Samendhang aja kanthi kengkarempin Paman Patih Haryo Sengguni. Kawula nokna ninggi nggih. Menawi paduka andhangu bab tata rakiting kamarajan negari Ngastina, kula kinten sadaya datan badhe anguciwani. Awit para kawula samya sayek saeka kapti manunggal tetunggalan dados tunggal sumuyut wonten ngarsa paduka angger Prabu Jaka Pitana. Mandhapipun dumateng para adik prajuritan miyah para kadang paduka para sata Kurawa ingkang boten kendhat anggaya tansah gegladen olah kridhaning aprang. Pramila sawanci-wanci praja paduka katempo ing parang maka tartentu boten badhe nggepok kunca Gusti kula Sang Nata ing Ngastina. Wekasan ingkang paman remuk kasawurna putung sumangga kabandhemna nggih kawula nokna ninggi. Ya jagat pangestungkara. Teka gawe bombong panahipun ingkang putra ing Ngastina. Teka jangkep kang dadatarira. Paman Patih Haryo Sengguni ora liwat panganen kang utama tindakna selawase urip. Paman Patih Arya Sengkuni. Menapa ingkang sampun paduka dawuhaken tartemtu kula mboten badhe suwala. Jernyatanipun kula menika namung sumuwut wonten ngarsa paduka Anggara Prabu. Namung dereng lan sasampunipun kepareng ingkang bapa ing kepatihan ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk nggih anak Prabu. Dosa menawa ingkang badhe kula sandhang wontene teka kula wantun nampi sembahipun tiyang sepuh. Nanging ewa semanten ingkang dados nalindra wonten praja negari Ngastina mriku pun Duryudana. Lajeng sing katiga Paman Arya Sengkuni ingkang dados Rangkanata dalem negari Ngastina. Pramila sembahipun Paman Patih Arya Sengkuni kula tampi dawah sambi-sambi Paman Patih Arya Sengkuni. Kawula ana ninggih mugi kasekicana lenggahipun Paman Arya Sengkuni. Sampun boten kerang paraogi piswanipun ingkang bapa ing kepatihan nggih kawula noknon. Miwah bapa Penemban Durna, bapa Penemban ing Saka Lima, mugi anggen paduka rawuh wonten praja negari Ngastina kinandenan karaharjan rawuh wonten karsanipun ingkang putra yen panjenengan ingsun pun Jaka Pitana bapa Penemban. Astaka swala sila pritapa sumorante sumorante. Hawela hawela kamanaka kula gaprit gantel buntuting selikur. Nyuwun pangapunten nggih, nyuwun pangapunten. Kaget sowan kula kapiji. Nembe makler kula kadangu sowan kula nggih Anggara Prabu. Mboten dados menapa. Inggih inggih. Pambagya Raharja mugi kunjuk bapa. Kala nonon kula nonon. Wilujeng miswanipun ingkang bapa ing Saka Lima anggen kula sowan ngadhep wonten ngarsa paduka Anggara Prabu Jaka Pitana kula nonon. Mboten langkung sowanipun ingkang bapa nganti salam taklim kula mugi kunjuk wonten ngarsa paduka Anggara Prabu Duryudana Anggara Prabu Jaka Pitana. Nokno niki sampun sanget kula tampi damel bumbung manahipun ingkang putra ing Ngastina. Mboten langkung kaprayogana lenggah paduka bapa Penemban. Kula nonon. Sampun boten kerang prayogi piswanipun ingkang bapa ing Saka Lima. Kula sowan saking rektorat pertapan ing Saka Lima nggih. Anak Prabu Jaka Pitana kawula noknon. Apa dene sira Dimas Kartomarmo? Padha kanthi raharja. Slamet sowanmu Dimas Kartomarmo. Baunut-nut inggih dewaji sembahan kula. Pengayoman kula wonten ing madyapada prapting dalan sinuwun Kanjeng Koko Prabu Duryudana. Paduka miji dumateng piswanipun ingkang raying tirta tinalang pun Kartomarmo kemarang wilujeng sowan kula. Tebih saking rupida cinaket nuring karaharjan tuwin kajewanan. Namung boten langkung kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhap padha paduka Kanjeng Koko Prabu ing Ngastina sinuwun Prabu Duryudana. Mbah nunut niki. Tatampa ora liwat pangestu ingsun wae tampa nunut Dimas. Kawula nunut sampun sanget anggen kawula pundi. Padha tatanan barisaning para wadyabala. Aja ingkang padha saura manduk jenenge Senedya Brahma satane bagake nglawan arawi Koko Prabu Madura. Dimas toya tinalang. Menawa ingkang sampun paduka dawuhaken tartemtu kula badhe mangestu padha dawuh paduka. Namung semanten mugi ndados kasantosan dhateng gesangipun ingkang rayi sinuwun. Yo Dimas Kartomarmo. Hai, unukno niki. Nun mangke Koko Prabu. Koko Prabu Baladewa. Koko Prabu Balarama ing Mandura. Sesembahanipun ingkang rayi pun Jaka Pitana inggih gurunipun ingkang rayi Ngastina. Sarawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa. Arawuh wonten praja negari Ngastina. Kathah sewu lepat aturipun Kang Putra Diageng Wangaksami. Mugi marang nampi aseg-asegan para krami. Saking ingkang rayi pun Jaka Pitana, Koko Prabu, Koko Prabu Balarama. Ya jagat pangestu Wayahu Bathara jagat Patendra Jaladewaku. Kawula niki Yayi. Pareng paduka Yayi Prabu Jaka Pitana miji dhumateng piswanipun ingkang Raga ing Mandura. Arakanta ing Mandura Sowan kanthi kawontenan ingkang banget damel bombong manahipun ingkang Raga ing Mandura. Aseng pasegan panakrami sampun katur wonten ngersanipun ingkang Raga Yayi Prabu. Boten langkung kula ngaturaken pudya pangastawa nipun ingkang Raga ing Mandura mugi kunjung wonten ngarsa paduka Yayi Prabu Jaka Pitana. Kawula nuwun damel bombong jasing manahipun ingkang rayipun Jaka Pitana. Samangke mugi kasekecan lenggahipun Koko Prabu Baladewa Mandura anggenipun rawuh wonten Praja Negari Ngastina. Kawula nuwun inggih Yayi. Sampun boten ngerang pragipisanipun ingkang Raga ing Mandura wonten sak mangke kula sowan wonten Praja Negari Ngastina. Peyuh peyuh. Undhang kawontenan wonten Praja Negari Ngastina sametanganipun sampun wonten setunggal warsa kapengker ingkang Raga ing Mandura pungkasan sowan wonten Praja Negari Ngastina. Sareng sak mangke kula kapiji sowan kula ngadhep wonten ngarsa paduka Yayi Prabu Jaka Pitana. Lako teka elok kados mekaten kawontenan Praja Negari Ngastina ingkang sak mangke sak setunggal warsa kapengker para kawula mriku tasih kathah ingkang sami regejegan, tasih kathah ingkang sami cecongkrahan. Nanging sareng kula taliti wiwit saking Karang Paradisan minggahipun wonten kutha Goro dumugi dhateng Negari Ngastina sedaya para kawula dasi minggahipun nayaka praja utaminipun Nalindra Negari Ngastina. Iya paduka Yayi Prabu Jaka Pitana kula sawang katingal adem, katingal ayom, ugi katingal ayem. Yayi ingkang Raga ing Mandura, wale-wale menapa kula nderek mangayu bagya sartanipun ingkang Raga ing Mandura. Bombong awit kawontenan paduka ingkang saestu keduga saged damel bingah tuwin tentrem. Sanghyang para kawula tasih wonten Praja Negari Ngastina. Yayi Prabu Jaka Pitana ngaturaken panuwun awit pangalembana paduka. Jenyatanipun sedaya mriku mboten badhe kalampah menawi mboten saking iga pamrayoganipun Kanjeng Koko Prabu ing Mandura. Yayi, ewa semanten Yayi. Ingkang Raka badhe kaanggep lancang inggih monggo, kula badhe kaanggep koma wantun inggih monggo. Awit nuwun sewu. Kula kinten sampun cekap arembake pasewakan ingkang sepisan ngrembak babagan tata rakyat Praja Negari Ngastina. Sedaya kula kinten sampun cekap jernyatanipun sampun marem tuwin sampun tinarbuka penggalih paduka Yayi Prabu Jaka Pitana awit nampi aturipun nayaka lumantar paman Padhari Sengguni. Koko Prabu Kadiparan. Wonten kepareng sak mangke ingkang Araka nyadhong dawuh timbalanipun paduka Kanjeng Yayi Prabu Jaka Pitana. Wonten menapa ingkang dados wigatosipun teka kula katimbalan sowan kula wonten Praja Negari Ngastina. Yayi, menawi saestu mbok bilih samangke paduka Yayi Prabu Jaka Pitana mbetaken dumateng bot repotipun ingkang Raka ing Mandura. Samangke kula aturi blaka ingkang Raka nedya nungsung pawarta kula badhe nganglungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda tama dawuh pangandika paduka Yayi Prabu Jaka Pitana. Yayi Prabu ya jagat pangestu Ngara. Ndur mangke Koko Prabu. Koko Prabu Jaka, Koko Prabu Baladewa. Salpatipun ingkang rayipun Jaka Pitana kula tadha padana. Wontene kula wantun ngrawuhaken tiyang sepuh kraya-raya saking Praja Negari Mandura rawuh wonten Praja Negari Ngastina. Mboten dadosaken punapa Yayi. Jernyatanipun para kadang-kadang Kurawa menika sampun kula rengkuh kayata dene turas kula piyambak. Pramila kaical jiga lan perkewuh Durga Musangga runggi. Kasa wangsulipun menawi paduka Yayi Prabu Jaka Pitana nggadahi kalodhangan wekdal. Wonten longgaring wekdal datan wonten tata kewajibane Praja Negari Ngastina keparenga sak mangke Yayi Prabu Jaka Pitana tetinju dumateng kawontenanipun ingkang Raka ing Mandura. Matur sembah nuwun. Inggih Yayi. Saestu bingung raos ing manahipun ingkang rayipun Jaka Pitana. Awit kula nampi penangisipun anak kula inggih putra paduka Iyatmaja paduka Kanjeng Koko Prabu ing Saroja Binangun. Inggih anak kula pun Lesmana Mandra Kumara, inggih anak kula pun Saroja Kusuma. Ingkang sampun tegang candra menika kaya-kaya dene wong kedanan. Kaya-kaya dene wong kang kelangan ninggo, kaya dene wong kang kelangan marang nalar akal tun pikiranipun. Koko Prabu bingung raos sing manahipun ingkang rayi. Kados pundi anggen kula badhe mambengi dumateng menapa ingkang dados karentek tuwin adrengipun gegayuhanipun ingkang putra. Inggih menika anak kula pun Lesmana Mandragumara. Awit pantara wekdal tigang candra punika anak kula pun Saroja Kusuma gandrung kapiranggu kepi-kepi kaliyan putring Sunggiwana. Lajeng samangke motah kepengin tumut sayembara inggih mriku sinten ta ingkang keduga saged junjung marang putring Sunggiwana. Pramila samangke kasembatan anggenipun boyong tun badhe kedah mengku garwa dumateng putring Sunggiwana mriku kula wau. Pramila ancasipun ingkang rayipun Jaka Pitana nyuwun iga pamrayoganipun Kanjeng Koko Prabu Baladewa anggen samangke kula rawuhaken wonten Paraja Negari Ngastina mriku Koko Prabu Balarama, Koko Prabu Baladewa. Lengloram yandeng kang driya lir Hyang Candra katawangan sumu ing jas katup redan lemot kapyarsaning roje ram raming driya manawung ong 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 Kaka wong nyewang wisesa Ya jagat pangestu karo wayahu Bathara jagat Patendra Jaladewaku. Nuwun mangke Yayi. Sewu-sewu lepat aturipun ingkang Raka ing Mandura kula tadhawadana. Kula sawegan nyam anampi panyendhunipun Paduka Yayi Prabu Jaka Pitana. Iya, iya. Kaget manahipun ingkang Raka. Sareng kula nampi pangandika Paduka. Nampi dawuh saking Yayi Prabu Jaka Pitana bilih anak kula ing Saroja Binangun pun Lesmana Mandragumara gandrung kapirangu kelawan swijining putri. Inggih menika putri saking negaring Sunggingwana. Nuwun manggi. Anggenipun anak kula pun Lesmana nggadahi gegayuhan inggih menika adreng kepengin gayuh putri Sunggingwana. Nuwun manggi Yayi. Menawi Paduka Yayi Prabu Jaka Pitana nyuwun pamrayoganipun ingkang Raka ing Mandura. Sareng kula pidhanget dawuh Paduka Yayi Prabu Jaka Pitana bilih putring Sunggingwana nggadahi kekudangan utawi sayembara sinten ta ingkang keduga saged njunjung dumateng putring Sunggingwana. Keduga badhe kelampanggenipun badhe mboyong dumateng putring Sunggingwana. Nuwun mangke Yayi. Menawi babagan sayembara menika ingkang sepisan. Nuwun sewu. Ingkang namipun sayembara menika tartentu kathah penglamar, tartentu ugi kathah Ingkang sakmangke uga badhe nderek mupu sayembara. Inggih menika kepengin junjung dumateng pun putring Sungging Wana. Iki. Pramila nuwun sewu. Wonten tetembungan ujaring kaki-kaki inggih menika wonten tigang tembung ingkang tansah dipun gegem minangka sangu sanguning gesang para titah gesang wonten ing madyapada. Inggih menika siji pesthi, loro jodho, telu tibaning wahyu menika nuwun sewu. Tiga perkawis menika mboten saged dipun mereni. Amargi nuwun sewu. Menika sampun dados pesthi kodrat, menika sampun dados pesthi Hyang Widhi lan sampun dados kersaning Gusti Arya Loka. Pramila sakmangke lair lan batos ingkang raka ing Mandura mangayu bagya lan menawi saestu Yayi Prabu Jaka Pitana mbetaken sakbiyantunipun ingkang raka kapuri sakmangke gayuhaken putring Sungging Wana waleh-waleh menapa babar pisan sampun ngantos walang ati ingkang raka ing Mandura siaga menawi kula kadhawuhan supados boyong putring Sungging Wana. Ngaturaken panuwun. Iyi, nanging nuwun sewu. Ingkang raka ing Mandura gadhahi atur menawi sakmangke ingkang putra inggih anak kula pun Lesmana Mandra Kumala inggih pun Saroja Kusuma mboten kasil anggenipun gayuh putring Sungging Wana. Kula nyuwun kanthi sanget Yayi. Kula suwun kanthi sanget sampun ngantos nggadahi raos kuciwa, sampun ngantos nggadahi raos gela. Senyatanipun sepisan pesthi ingkang angka kalih jodho ajeng ingkang tiga tibaning wahyu mriku mboten saged dipun mereni. Pramila sekintenipun cekap semanten kemawon aturipun ing Mandura. Dene bangsa mangke nuwun sewu wonten tetembungan mlebet talingan tengen medal talingan kiwa. Mboten badhe kathah-kathah anggen kula badhe matur Yayi. Katuraken panuwun Koko Prabu. Toko damel cumeplong raos ing panahipun ingkang arayipun Jaka Pitana. Lajeng samangke kula nyuwun Paman Padhari Sengguni. Jingandika gadhahi dawuh napa, gadhahi atur pangandikan punapa? Paman Hari Suman. Nuwun sewu. Nek cara kula sing disuwuni igeh niku kok kaya-kaya ora ndayani atur kula nggih. Sababipun napa? Nuwun sewu. Wonten mriki menika rawuh pujangganing negari Ngastina. Wonten mriki menika rawuh gurunipun Marasata Kurawa. Sinten? Lah menika lho. Rektor Durna menika. Prayoganipun menawi paduka Angger Prabu Jaka Pitana nyuwun dawuhipun ingkang paman ing kepatihan. Prayoganipun bab perkawis anggenipun putu kula pun Lesmana Mandra Kumara. Badhe nggayuh dumateng putri ing Sungging Wana, prayoganipun pun pasrahaken dumateng Kakang Durna. Awit menapa? Ingkang pirsa dumateng lagak lagianipun Angger Lesmana Mandra Kumara. Cara dene ngingu ternak. Ingkang ngerti marang seratine menika namung Kakang Durna. Ingkang saged ngerteni dumateng menapa ingkang dipun pikajengaken ingkang putra menika namung Kakang Durna. Pramila sumangga sakmangke kapasrahaken dumateng pun Kakang Durna. Awit nuwun sewu nggih. Mesakaken kawontenanipun putu kula pun Lesmana Mandra Kumara. Awit nuwun sewu. Lesmana menika sampun marambah makaping-kaping mboten namung kaping setunggal. Anggenipun gadhe gegayuhan gandrung marang suwijining putri. Sampun wungsal wangsul para sata Kurawa pados pangrika daya sarana Karti Sambeka. Kinarya nggayuhaken menapa ingkang dados geganthilan atinipun putu kula pun Lesmana wondene ugi gagar wigar datan antuk karya. Contonipun nalikanipun Lesmana kepengin nggayuh atmajanipun Arjuna inggih mriku pun Janakawati. Lesmana kawon kalian pun Antasena. Lajeng nalikanipun kedanan kalian Mergiwa Lesmana kawon kalian pun Gatotkaca. Langgeng-langgeng nalikanipun jaman kedanan kalian atmajanipun Nala Gareng. Inggih menika pun Nalawati. Lesmana ugi kawon kalian atmajanipun Mitra Kanthong Bolong pun Lengkung Kusuma. Ingkang dipun sababaken pun kegulan dhisik nalika semanten. Nuwun sewu, lajeng ugi wonten panggayuh malih. Lesmana badhe nggayuh bakul legandha ugi mboten badhe kasembadan nalika semanten ugi gagar wigar. Pramila sumangga babakan mituwa menika kula aturi masraken dumateng Kakang Durna. Cekap semanten atur kula sumangga. Nur mangke bapa Depan Durna. Bapa penemban ing Sukalima. Mitra taturipun Paman Patih Arya Sengguni. Kula kedra masraken perkawis anak kula pun Lesmana Mandra Kumara ingkang badhe gayuh putri Sungking Wana. Bapa Depan Durna kados pundi? Bapa Depan. Nggih lah. Wong tuwa iki ya maklum kak ya. Jam semene wis ngantuk. Wonten dawuh, wonten dawuh. Monggo kula dherekaken. Neng ndi sampean ki kok? Ora ana wong ngejak apa-apa kok monggo kula dherekaken rumangsane. Didangu kalian anak Prabu. Wonten dawuh nggih, wonten dawuh. Aturipun Paman Arya Sengguni pamrayoganipun lan langkung mrayogi babagan gayanipun anak kula pun Lesmana Mandra Kumara. Kula aturi masraken dumateng Bapa Depan Durna kados pundi pamrayoga paduka Bapa Depan. Nuwun sewu, nuwun sewu. Pancen leres ingkang dipun ngendikaken dening anak Prabu Baladewa nalika semanten, siji pesthi loro jodho, telu tibaning wahyu menika ingkang dados kodratipun Hyang Maha Nasa. Ha iki. Ning nuwun sewu nggih. Kodrat menika dipun saged dipun wiradat menika gampil saestu. Contonipun umpama wonten suwijining titah ingkang lair kakung mijil lenang. Kamangka kakung menika pengin dados salah suwijining pawestri, menika dipun operasi terus saged. Ha iki. Nanging nuwun sewu, pancen estu ingkang nami pesthi kaliyan tibaning wahyu menika mboten saged dipun mereni langkung-langkung babakan jodho. Ha iki. Pramila samangke kados pundi anggenipun badhe inggih menika pun putu kula Lesmana nggadhahi ketreng, nggadhahi niat kepengin gayuh, pengin boyong, mupu sayembara putring Sungging Wana. Lah mangke monggo. Monggo. Putu kula pun Lesmana Mandra Kumara kemawon ingkang dipun tanding. Menawi serananipun kados mekaten menika Lesmana gelem napa mboten, sagah menapa mboten. Langkung-langkung jagani kawontenan wonten tetembungan siaga payung sakderengipun jawah. Menika menawi samangke Lesmana gagar wigar datan antuk karya anggenipun badhe mupu sayembara, anggenipun badhe mboyong dumateng putring Sungging Wana, kados pundi menapa sawega nampi kawontenan menapa mboten? Iya. Lajeng keparengipun pramila sumangga ingkang putra putu kula pun Lesmana Mandra Kumara dipun timbali, dipun piji sowanipun. Nuwun sewu. Paman dari kados pundi? Kakang Durna menika ugi dados conto lho nggih. Marga nuwun sewu. Kakang Durna menika nggih mboten maida, nggih mboten mokal. Karang Kakang Durna menika pelaku spiritual. Ingkang mawi tembung jelah ngaten menika. Pramila Kakang Durna menika ugi kathah sakathahing pawestri ingkang keduga gandrung kaliyan pun Kakang Durna. Menika dados conto lho menika. Ha iya. Kathah ingkang sami kepencut kaliyan pun Kakang Durna. Ning nuwun sewu. Gandeng sepisan pesthi jodho tibaning wahyu menika dados kodrating Gusti. Pramila pesthi ning jodhonipun Kakang Durna menika senes kok pawestri mboten. Nanging pesthinipun jodho dhawuhipun Kakang Durna menika sewujudipun jaran niku nek sampun ingkang sampun sumandha wonten ing pertapan Sukalima. Dipate tak kepruk ndasmu lho kowe, aja ngawur lho kowe. Wah, kaya ngono kok babar wirang ning pasewakan lho ora. Ora kok jeneng babar wirang. Witekno nek wis pinesji jodhone kaya mangkono sampean wis ora bisa selak. Merga niki wau kodrat niku mboten iso dinapak-napake Kakang Durna. Leres. Oh, ngantos warung-warung sing do dodol sate jaran niku kula demo. Warung-warung sing do dodol sate kuda niku kula tutup. Merga nyinggung dumateng perasaanipun pandhita ing saka lima. Nah inggih. Pramila mangga Kakang Durna anggenipun badhe nggayuhaken putri ing Sungging Wana. Jernyatanipun Kakang Durna mriku ingkang sampun dados conto supados sakmangke kasembaten ganyuwanipun Angger Lesmana. Hai, Paman Daryo. Wonten dawuh. Pramila gandheng sampun cetha terwaca pangandikanipun Bapak Durna. Sedaya kawontenan dipun pasrahaken dumateng anak kula pun Lesmana. Kula dawuh sartanipun kula tusan wonten kesanipun Paman Daryo Sengkuni samangke kadangguwa katimbalana anak kula pun Saroja Kusuma supados minggah wonten ing pasewakan Paman Daryo. Ngajeng Siti Gung Siti Tanaya majeng tatanpa susila. Mijil dukanira sang Narpati ponanggarot kanan riwe umri wis bucal ing rawis yen sinabata marang saketheng murup dadi dahana. Prastawa dawuh paduka Angger Prabu Jaka Pitana kepareng kula nyuwun pamit nggih. Kados-atos sampun kados lare alit katimbalana swanipun kang putra paman. Ayo. Kakak Sinungwati Sinungwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra ae ana ae ana bale lumut amra kang kang awita dedenceng-dencengan ong ong ya jagat pangestungkara Paman Aryo wonten dawuh angin sing ngandika nimbali dumateng anak kula pun Lesmana katimbalan saking pundi niki wau kula mider-mider kula padosi teng Kesatian Saroja Binangun mboten wonten adat sabenipun lenggah wonten sak pinggiring sawah jebul kula padosi wonten kamar nggih. Enten kamar niku piyambake nembe dandan cara manten. Hai. Inggih. Dereng kadhawan supados dandan cara pinanganten. Malah mriku sampun dandan cara pinanganten. Ha inggih kados ngoten niku dandanane. Walah. Mangka nuwun sewu niku rante sing diagem kalih Angger Lesmana niku. Rante sing sok nggih ngrante kirik teng negara Ngastina niku. Dinggo kalungan, dinggo sabukan wah jan. Napa ya memper nek kaya ngaten niku. Katimbalan nggih. Ya iya. Lesmana anakku Saroja Kusuma padha kandhira raja sapratamu. Yun Kanjeng Rama kok peteng. Sinten sing mateni lampu niki Kanjeng Rama? Nuwun sewu nggih. Niku astane nutupi paningal. Wah nggih. Inggih Kanjeng Rama pun pajar. Pun padhang rasaning ati kula sareng kula badhe kadhawuhaken dening putri ing Serpeng Sungging wana Kanjeng Rama. Lesmana Mandra Kumara iki. Ya inggih. Wilujeng rawuhipun Keng Putra pun Lesmana Hayu Kumara. Sowan kula tebih saking Rubeda Kanjeng Rama. Oh, lole, lole mbak ya aja gawe stres wong tua ta ya, Nger, Nger Lesmana. Aja gawe munek-munek pun bapa. Rumangsane apa? Nuwun pangapunten Eyang. Oh, gara-gara weruh kowe guyu karo ndudingi wong-wong kuwi. Pun bapa nganti bola-bali tindak ning pakiwan. Merga sangka ora kuat ngempet. Nuwun Kanjeng Eyang inggih. Kula nyuwun bekti kula kunjung Kanjeng Rama Prabu kula ngaturaken sembah bekti kula kunjung Kanjeng Rama. Lesmana Saroja Kusuma ya tak tampa pangestune wong tuwa wae tampanana. Ha inggih. Kula pundi wonten asta tetiga. Mugi ndadosna ing kawuningan dumateng gesangipun ing putra. Prayoga nanggon musuhan. Sampun boten kirang prayogi. Nggih lah. Dasare panuntun nirama kok ya. Bocah iki nek cekelane gender mung bengok wae nganggo laras. Ha inggih, kedah mekaten kula mriku SSN lho yang. Iya iya iya. Iya iya iya, Ger, iya iya. Ah ya. Ora mokal, ora mokal kula nggih. Sekolah wonten ing kampung Inggris. Kula saged basa Inggris. Iya iya. Yes. Father. Nyadong dawuh Father. Ngaturna sungkem menengersaning wakmu ing Mandura. Wa Prabu Baladewa. Baladewa. Wa Prabu Baladewa, kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Wah edan edan edan. Wah. Lesmana, Lesmana wae anak ratu kok kaya ngono lah. Nganggo kalung rante. Batobat sikile nganggo rante, sabukmu nganggo rante. Ya, ya mengemane kok kowe nganggo sumping kembang kaya ngono kuwi arepmu kepiye? Bekti kula kunjuk ka Prabu. Ya, tak tampa nggih anakku cah bagus Saroja Binangun. Ora liwat pangestuning wakmu ing Mandura wae tampanana. Inggih kula pundi. Bocah pinter gendhing. Terusno le, terusno. Yes, thank you so much. Nyadong dawuh Kanjeng Rama. Lesmana anakku cah bagus. Kula wonten timbalan. Mesti wae wis dadi kerentek sartane wis dadi tekadmu. Nggonmu kepengin boyong putri Sunggiwana. Para dadi waktu dina iki jeneng para bakal tak dawuhi supayane lumaku budal ana ing Marajanegara Sunggiwana. Sak mengko jeneng para bakal melu sayembara ora kejaba. Ya kuwi jeneng para kudu bisa boyong utawa kudu bisa junjung marang putri Sunggiwana. Yen to kelakon nggonmu junjung marang putri Sunggiwana bakal kelakon panjang kambu. Ngokno inggih. Kasinggihan Kanjeng Rama inggih, inggih. Lajeng samangke bidalipun ing putra nganti dumateng sinten lan dipun dherekaken dening sinten Kanjeng Rama. Ora ana kejaba ingkang bakal ndereke kelawan laku jantramu. Nggonmu bakal budal ning Marajanegara Sunggiwana. Eyang wing saka lima. Waduh, waduh. Nuwun sewu Kanjeng Rama. Lesmana piye? Nek upami lho niki upami. Yo. Sing nderekke kula senes Eyang Darna kados pundi? Sababe apa to kon njaluk nayaka saliyane Eyang Mung saka lima? Merga nuwun sewu niku nek lunga kalih kula mesti rembukane saru-saru. Gandeng kula ngrumaosi kula menika tasih mapan wonten ing bangku pawiyatan Universitas Guru Durna. Pramila kula mboten sagah, mboten wantun menawi kula sareng kaliyan Eyang Durna. Lah malah adan bocah iki. Mergo sing mangerteni sartane sing bisa ngerteni lan bukang dadi kekarepanmu ya mung Eyang wing saka lima. Nggih pun lah. Inggih lajeng benjang napa anggen kula bidal? Ora ketang sambung obor jala lintang tumuli bidal dina iki. Eyang Durna, ana dawuh menapa nggih putuku Saroja Binangun? Nggo bidal. Ya. Bidal sareng-sareng para sata Kurawa enjing bidal gumurung saking Astina negeri. Ora usah nembang, ora usah nembang. Oh, engko sing nembang ben pamanmu Satama wae. Inggih, inggih, ngestaken dawet anu dawuh Kanjeng Eyang. Heeh, heeh. Ah, tumuli ingkang bapa nyuwun pamit madal pasilan gel badhe nderekaken dumateng putu kula Lesmana Mandra Kumara. Prasta dawuh paduka bawa durung atos-atos sampun kados lare alit. Lesmana anakku cah bagus semulura sing dadi panjakamu. Nyuwun pamit Kanjeng Rama, nyuwun tambahing pangestu. Mugi-mugi sakmangke anggen kula badhe kayuh putring sungging wana saged kasembadan satemah samangke saged pindha mimilan mintuna bandel ngrapa tetunggalan kula saged gesang sareng kaliyan putring sungging wana. Wis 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 gamelane wis muni. Inggih. Nang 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 dung dang dung dang dung nang dung nang tang bang dang anu dung dang dung dang dang dang. Kleru dalane. Paman dari sampun ngantos kendhat. Akhiripun ngawat-awati dumateng anak kula Lesmana Mandra Kumara paman. Inggih kene. Menapa ingkang sampun maduka dawuhaken tartemtu kula mboten badhe suwala. Menawi mekaten keparenga sak mangke nyuwun ingkang bapa nyuwun nidhi palilah. Akarya nganti dhumateng sak cekapipun para Sata Kurawa kinarya ngombyongi dhumateng tindakipun Angger Lesmana. Iki sumangga kersa angin sing andika pamandarya badhe ngepaken barisaning para Sata Kurawa bidal tumuju wonten para Garing Sunggiwana. Inggih nggih ngaturaken panuwun. Koko Prabu Baladewa wonten dawuh Yayi. Sampun ngantos kendhat kula suwun tansah ngawat-awati dumateng laku jantranipun anak kula Lesmana Mandra Kumara. Ayi, nuwun sewu. Gandeng Lesmana Mandra Kumara menika putra paduka Yayi Prabu Jaka Pitana. Menika kedados putranipun ingkang raka ing Mandura. Pramila sakmangke bab perkawis sakmangke ngantos wonten lelampan menapa wonten telengging Dranggung. Nalikanipun para Sata Kurawa mewah anak kula pun Lesmana Mandra Kumara tumuju wonten para Garing Sunggiwana. Dados tanggal jawabipun ingkang raka. Yai, ngaturaken panuwun. Lan sampun ngantos kuwatir menawi mboten kasembadan gegayuhanipun anak kula Lesmana Mandra Kumara sakmangke kula ingkang badhe ngrebat dumateng putra ing Sunggiwana. Ngaturaken panuwun. Dimas Kartomarmo, kula wonten timbalan sinuwun. Wale-wale apa marta tyagi kaya wis purna gati ning panangkilan. Bubarna kang padha sibojone Senedya kundur kedaton. Bahnut-nut niki. Pareng dawuh paduka kula badhe ngestaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan badhe mbibaraken pasewakan sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kaya wis ora ana dawuh maneh Dimas Kartomarmo. Purna gati ning panangkilan. Arsa sang nata kundura ngedaton seluk saking dampar jana kinapit gambaran gading. Kadharaken sangganing puromban jadi manggung ketanggung. Jaka paloro ingkang sami ngambil upacare Rabun. Kawisa saking Mandura tindak nyosang Sri Naranata lamun Cinandra pindha dewa kairing widodara widodari. Langening alang jiwana klaran dan muncara